Dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim, acara tema dimulai sebagai hadir keluarga besar Bapak Sanudin bareng Ibu Hayatis keluarga. Mangga kangge keluarga besar Mamai Fazri, kangge Bapak Sanudin bareng Ibu Rohayatis keluarga. Pantes disawang wadon lan lanang si pengantin manis mesme karo somai gawe bunga sing kadilan sumpinge kembang wijaya sing kadi wadon selendang pewangi aroma wangi lirikan mata pada kerasa karo pengantin baru seminggu beli turun Kamajaya Samarati Ribasani yene man katon imane yen sayang katon sayangi jambu alas jambu kemuning Mamai Fazri wis lawas mah ketemu maning tambah lawas mah tambah kuning tambah lawas mah tambah garing gunung-gunung digawe sawah angel pisan banyolane durung-durung digawe salah angel pisan ngelakonane sulingan maning sulingan suling sekar makari kelingan maning kelingan demen roket ditinggal lungan ali-ali ilang matane diganti mah pira regane aja lali masalah wase aja lali karo kulane jangan gombang bumbune kuning sambal goang pedas rasane tolong kakang aja demenan maning Mamai Fazri kula beli kuat nyanggal rane lambi
ora kerasa karo pengantin baru seminggu beli gaya turu Kamajaya Kamajaya Kamajaya